Iki nanggone minibare, ambil ana lampune, cemrentel ngene apik vision yo. Nah, iki kamar kedua iki ditutup rek. Ono barang itu kanan jero. Saiki langsung ya lanjut mrene. Nah, kompor taneme ready, nek masa gak ngarep mulek, oleh kitchen set yang ngene yo. Wis level e kena digawe lo ngene, tapi nek mbak aja kayak ngene, minta jopet kono ngene yo. Nah, iki engko iso pen kayak wadah sodel panci opo engko ngatur dhewe nang kene yo. Ning sore ya ready ya. Iki iso digone area round room utawa jemur nang kene engko yo. Lho, ndukure wis transparan ngono yo. Ben iso menghemat listrik ya. Iki nang gone kamar mandine, keotene keramika separo yo. Besene nggak duduk, sekretnya ready, genue yo ready. Nah, saya langsung ya. Tak ceritain nang kene. Ngaron tamu kene yo. Nah, iki manggo omane regane 205 juta, ukurane 5 kali 12. Untuk sebuah lokasi, banding wis mereka amat ning Kemat Jangkau. Wis ngene aja sih, bener-bener kok. Ben Mas, mburi apik kitchen set.